pundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop. Ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Heeh. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan ini luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Heeh. Ya luar biasa. Oh, kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya, Nduk. Piye? Iki sing rawuh ya ta, iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses, contoh pada siang hari ini. Wah iya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh, hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes ya kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku biyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku di sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter namik ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja, ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono Mak. Ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau dalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Wah ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek
gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun adewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu ya. Nanti lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane iki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to kisane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah Allah wala quwwata illa Mas Heru, dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 waktu minggu mongso mungkar lan nafsu. sekali lagi
sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta tukaran nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki karo nunggu iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya paduan suara internasional. Wah iya angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Kita lombane ning Jepang, Duk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat luar biasa ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito, iki yo alumni kene, piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Oh ngono ya, Pak. Kandhane kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, luar biasa. Sing padha rawuh, luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali ya. Iki salam saka komunitas
penggemare awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media, ya kuwi sing saka luar negeri ya, Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP ini. Oh ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Oh, awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Oh iya, luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku sekali lagi Dik ya nggih. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Yen didusi. Iya didusi. Dicawiki lek aku eek. Tandane apa tandane? Enggak terus pempese ngono kuwi disimpen nek jero lemari ngono kuwi. Lah kae sing padahal bekas eek lho kuwi. Lah saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1 Nganjuk. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. Amin. Gendut nikan. Nggih. Nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Mas Akbar. Oke, Tak jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Sal. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya. Apa lagune? Apa kae? Cakra Kembang. Cakra Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok
didelok dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Biar anak-anak yang di belakang juga Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Seriune yo aduh. Maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu juga layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya, Mas? Metodasi. Ya. Ya, Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya, itu kan ada toh. Oh, top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus nek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki padha suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh iya iya. Bu iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Ini biar Siap. demikian dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Dok. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka-suka.
bagus itu rapnya deh. Oh. Dari gimana? rapnya itu luar biasa. Sik, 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 Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nyuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki ketoke kok Masya Allah, ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Iya nyapo. Kowe iki sinden kok malah Ya, ape Jong. nyuwani lho. Aja ngomong binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cedek-cedek Rapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. J, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Murid Kowe kocok. wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok belum. Namane. Injih dipun tepangaken Iya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niki? Goleki dulure sampean. J Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki sisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing di. Kae lho Bu Fitria. Sing di. Kae lho. Lho. Sing di kok. Lho. Setong enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Oh sinyal. Nembang apa Mbak Yusaman sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok Mas aku koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan, Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka wae. Bebas mawon. Takon
takon endang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang ngono Mas aku ya. Jal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. sisa tak dihanting kempos aku kemalan karo Mas aku. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro itu. Nah, no. Iya apike suarane. Urung. Kuwi les geblak kakek apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Nyapa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tentang tebak. nggih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes iki lho. Oh, Mbak, Mbak. Nah, no. Nanane. Wis ane. Simper ledang ler anandang nyempeng marang asa sondir cinde angore rek mopi rasa jal mangkalan domile Katon lembeane meraga sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek mau pinata cemengkel atu bilih Katon lembe ane meraka simper ledang ler anandang nyempeng marang asa sondir cinde angore rek mopi rasa jal mangkalan domile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore remo pinaca cemengkel atu gile Katon lembeane Meraka simpir ledang ler anandang Selawi 26. parang asa sondir cinde angore rek mopi rasa oh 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 oh
jebul